sironi sampun purnanipun si Atmaja Bandeng Kakung lan Putri Yuswa marang Rama lan Ibu. Lamun tono waspa kang tumetes mijil saking Rama lan Ibu. Menika waspa kabingahan. Raos tenyo lebet salebeting galih. Enget tatkala Kang Putra taksih timur kepala taksih wonten salebeting gua garbaning Ibu dan leliding dan kula mentah wiwit timur ngantos dumugi